Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda wa syukru lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ja'alana Allahu minal aidina wal faizin wal maqbulin wal maghfurin, amin ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min muslimaini wa yaltaqiyani wa yatasafahani ghufira lahu qabla ayyuftariqa. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin. Amma ba'd, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, linangkung panjenenganipun tiyang sepuh kawula Simbah Kiai Haji Hariri, panjenenganipun Simbah Kiai Haji Suwarno, panjenenganipun Simbah Kunari, Simbah Kiai Mei, Bapak Kiai Hardi saha para kiai-kiai sanesipun ingkang boten kasebat asma karimipun, boten ngirangi raos takzim kawula ingkang rinten dalu tansah kita tenggo-tenggo barokah doanipun saha fatwah mau'izah hasanahipun. Para pepundhen sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang dahat kinabekten miruganing dhateng para pangemban-pangembating praja nayakaning negari Kaligetas Jatibarang, matur suwun. Bapak Lurah, Bapak perangkat saha tokoh-tokoh masyarakat ingkang estu-estu kita dherekaken menapa ingkang dados aturan-aturanipun takmir mushola Nurul Iman ingkang kita hormati, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Boten kesupen adik-adik kula saking Burangan Libangan grup solawat ingkang tansah kawula tresnani, boten kesupen Bapak Ibu saha para pengantuk rahimakumullah. Merwakane ngatur sumangga kita sarengan muji syukur dhateng resa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit tumugi titiwan cindalu menika Allah Subhanahu wa taala tasih ngleberaken daya pangaribawa arupi nikmat rahmat hidayah lan inayahipun Allah Subhanahu wa taala
hingga dalu menika kita sama saged pinanggihan wonten majelis halal bihalal wa tasyakkur kanthi pinaringan sehat wal afiyah. Alhamdulillah malih dalu menika pinaringan nikmat paling utami inggih nikmat iman Islam. Alhamdulillah malih dalu menika pinaringan nikmat sehat, pinaringan nikmat sempat, pinaringan nikmat mangkat. Ya iman ya Islam sehat tapi ora sempat, kira-kira mangkat mboten Bu? Ya sempat pengen mangkat tapi kok ora sehat ya ora. Nek mangkat ngrepoti yurodiyah ya. Ana sing iman Islam ya sehat ya sempat ngono wae ya ora. Enten mboten? Aja muni kathah nek ditung ya akeh. Mula alhamdulillah dalu menika kita ngaturaken raos tasyakur syukur kita dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi syukur kita mugi-mugi pengaosan dalu menika dalam rangka halal bihalal wa tasyakur. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sama dipun paringi sehat-sehat badanipun. Diparingi lancar sedaya urusan-urusanipun, dipun paringi ayem tentrem keluarganipun, dipun paringi soleh solehah putra putri wayahipun. Muga-muga tasyakur kita dalu menika kita sedaya ingkang sumrawuh dipun paringi kathah rezekinipun, dipun paringi lunas utangipun. Nek lunak utang kok buanter. Diparingi bejo donya bejo akhiratipun, amin Allahumma ya rabbal. Sholawat salam mugia katur dumateng bendera kita mustikaning jagat sekaring bawana inggih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun umat ingkang sampun nuntun kita didik kita, mugi-mugi kita dados ewanipun umat ingkang dipun akeni dados umatipun ingkang pikantuk syafaatipun benjang mlebet swarganipun Allah sareng-sareng kalian panjenenganipun, amin Allahumma ya rabbal. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibikal khair ril khalaqi kullihim. Saged boten Bu? Saged. Niki jenengane sholawat gugah turu. Jadi sholawat itu wong Jawa niku ana sholawat loro sing ampuh. Siji sholawat gugah turu, nomor loro sholawat tundung. Kapan ono majelis manakib, mujahadah, majelis yasinan, tahlilan, angger bar didongani Mbah Yai langsung maca Maulaya sholli wa sallim, niku mesti sing turu tangi kabeh. Nggih mboten? Ngopo kok tangi sebab wedange meh? Ya rasah sholawat burdah jenenge sholawat tangi. Nomor loro ana sholawat sing paling ampuh meneh jenenge sholawat tundung. Angger jenengan dundang slametan, dundang tahlilan, manakipan ngono kuwi angger bar dikai soto terus dikai berkat bar didongani Mbah Yai ngono kuwi sing ngarep lawang langsung muni shollu ala Muhammad. Mesti do langsung melayu bali.
niku jenenge selawat tundung. Mangga sareng karo ditabuhi Dik. Maula ya sholli wa sallim iman abada ala habibikal khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimi. Monggo ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Dosa-dosa manusia ada ganjar dan siksa. Dosa anak durhaka Allah balas di dunia. Ridho ayah ibumu, ridho Allah padamu, murka ayah bundamu, murka Allah padamu. Monggo ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kawula dipun takdiraken Allah saged sowan marak ngabiyantara dhateng resa panjenengan warga Kaligetas mriki kanthi acara nomor setunggal halal bihalal kaping kalih tasyakuran Mushola Nurul Iman menika. Bapak Ibu rahimakumullah, kenang apa awak dhewe niki perlu halal bihalal. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nate dawuh kalian para sahabat ingkang cara jawinipun. Niki wong Jawa ngajine Jawa mawon ya Bu. Jawa napa Arab? Kula niki ngaji didhep karo Mbah Yaiku iki ya Mbah Hariri niku ya guru kula ya tiyang sepuh kula. Dadi nek kula kliru barangke sindukani kula nggih panjenenganipun Mbah Hariri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kali sahabat, "He sahabat,
Apa awakmu ngerti sapa sing diarani wong sing bangkrut? Sahabat matur kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul, tiyang sing bangkrut niku nggih wong sing boten duwe duit tur usahane hancur ora duwe apa-apa. Kira-kira sahabat kalih tiyang mriki jawabane sami. Sami napa mboten? Wong sing bangkrut niku nek cara sahabat wong sing ora duwe duit, wong sing usahane hancur sampai ora duwe apa-apa. Kula matur kalih ibu, Bu. Kok sing jawab telu tok apa ibu-ibu kene iki perawan kabeh? Oh ngono. Tak sawang perawan kok lemu-lemu. Bareng ana sing tipis ke jebulane wis kempong. Bu, jenengan nalika mumet niku, mumete jenengan, susahe jenengan niku nek pas napa, Bu? Nek pas ora duwe. Dadi mumete jenengan nek pas ora duwe duit. Ibu-ibu ki nek lali dina, sing lali dina ki biasane wong sing diutang ki akeh lali dina. Diparani kolektor ngono kuwi ya semayane dina Senin, bareng Senin tekone etok-etoke lali. Oh niki dinten Senin to, Pak, ngono. Menurut para sahabat, wong sing bangkrut ning alam donya, wong sing bangkrut niku wong sing ora duwe duit, wong sing hancur usahane sampai ora duwe apa. Kanjeng Nabi dawuh, sahabat, wong sing bangkrut kuwi dudu wong sing duwe duit, dudu wong sing ora duwe duit, dudu wong sing usahane hancur ora duwe apa-apa. Tapi wong sing dinarani wong sing bangkrut yaiku wong sing nalika teka dina kiamat ya nggawa ganjarane salat, nggawa ganjarane poso, nggawa ganjarane zakat, nggawa ganjarane umroh haji. Tapi wong iku nalika urip kebak dosa lan salah sampai mati durung sempat njaluk ngapura. Mula nalika dina kiamat niku ana wong badhe dilebetaken swarga. Nalika dihisab kalian Allah Subhanahu wa taala niku setunggalipun tiyang dugi, ya Allah, napa kula badhe matur, ya kula niki riyen nalika urip teng alam donya, urip teng kali getas niki, kula niki tiyang menika tiyang ingkang sering gapai kula. Senengane ngucap Allah kalih kula, senengane nek ngunani kula sak karepe dhewe. Padahal wonge niku ya sregep salat, wonge ya sregep poso, ya sregep zikir, ya sregep maca Quran, tapi nek ngunek-unekke kula niki sak karepe, sing penting waton ngap. Dene tiyang menika sampai seda dereng purun nyuwun ngapura kalih kawula. Kula niki dunek-unekke lara ati Gusti, paribasan kula dilarani ngangge gaman 3 sasi ilang tatune kantun bekase, ning kula ditatoni ati kula mboten trima Gusti, kula nyuwun pengadilan panjenengan. Iya, akhire wong niku dilongi ganjarane. Lagi wonge lunga, ana pendemo yang kedua teko. Ya Allah, napa maneh? Tiang menika rumiyin nalikane kula sugeng, tiang menika gesang nggih tangga kula, nggih kanca, nggih bahkan dulur kula. Tapi tiang menika ngakali kula, tiang menika niku ngapusi donya kula, bondo kula, arta kula diapusi. Ya memang wonge niku nek ditingali omahe ya megah, ya duwe kathah kebon lan sawah, bahkan duwe omah gedhe, duwe mobil kinclong-kinclong, bojone ayu,
moblong-moblong donyane pirang-pirang kantong tapi bandane niku Spanyol. Apa kuwi? Separo nyolong Gusti. Kula mboten trima bondo kula diapusi, bondo kula ditedhok, kula ngarep-arep piyambake njaluk ngapura kalih kula mboten purun ngapura kula Gusti. Mula kula nyuwun pengadilan panjenengan Gusti, tulung tiyang menika dipun adili. Please Gusti. Oh iya, akhirnya ganjarane dilongi maneh. Lagi mungkur ana wong teko meneh, duh Gusti, kula niki tiyang ingkang dipun dolimi Gusti, ana apa meneh? Kula niki riyen janipun gesang kula niku kepenak, usaha kula nggih lancar tapi kula difitnah. Kula difitnah kaliyan temliyang menika Gusti nggon nami kula Allah Gusti, kula difitnah kalih tiyang menika janipun nami kula saene nami kula dadi awon Gusti, sampai kula diserii tangga, kula dimungsuhi anak, malah enten melih kula sing sangat susah Gusti. Apa kula duwe bojo setunggal mawon njaluk pegat sedaya. Kula mboten trima Gusti, ganjarane disuda melih hingga sampai ganjarane wong niku telas. Bareng telas isih ana wong teko maneh. Nyuwun pengadilane Allah Subhanahu wa taala hingga gandeng ganjarane niku pun telas. Akhire dosane wong-wong sing njaluk pengadilan niku disuda kalih Allah, diparingake tiyang eyang dolimi menika hingga ngendikane Rasulullah ora sida mlebu swarga malah diuncalke nang neraka. Naudzu billah. Bila wontenipun halal bihalal menika yektosipun alhamdulillah kanthi cara halal bihalal menika kita saged pinanggih dhateng sanak kanca tangga sedulur, saged saling memaafkan, do ngapura-ngapuronan. Muga-muga bakdane halal bihalal menika sedaya ingkang samurawuh wis ora duwe dosa. Amin Allahumma ya rabbal. Mula dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Bu, ngantuk napa dereng? Mbun. Gedang kluthuk papahe sengkleh, ngaji ngantuk lambene. Ki sing ngantuk langsung do melek kabeh. Gedang kluthuk dipangan uler, ngaji kok ngantuk biasane. Sing ngantuk kacamatanan apa mboten? Aku tahu ngaji ngono sing nggo kacamata langsung copoti kabeh. Banyu bening dicampur areng, wajahe glowing kok sikile. Wah, sing selonjor langsung tekuki kabeh. Shallu ala Muhammad. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Niki nek cara Mbah Yai kula Mbah Hariri cara nerjemahi kula niru. Padha enggal-enggalo sira kabeh, padha age-ageo sira kabeh
nggone golek pengapurane Gusti Allah. Lamun to awak dhewe sampeyan kabeh duwe dosa marang Allah, enggal-enggalon njaluk ngapura marang Gusti Allah. Lawak dhewe niki dosane kalih pangeran, ana dosa menitan dilebur ngangge maos istighfar, astagfirullahal azim. Nglebur dosa tiap wektu nganggo salat gangsal wekdal. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nglebur dosane mingguan ngangge salat Jumat. Nglebur dosa tahunan ngangge poso Ramadan. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sing sapa wonge poso krana iman lan ngarep-arep ridane Allah, mongko di ngapura kabeh dosane sing wis kliwat. Resik-sik ora duwe dosa. Allahumma. Nglebur dosane saumur hidup kelawan haji. Niki dosane kalian Allah Subhanahu wa taala gampang ditebus, gampang dilebur. Sing angel niku salahe menungso karo padha menungso. Nek cara Kanjeng Nabi, wong njaluk ngapura kuwi ketika salah langsung njaluk ngapura, aja ngenteni bodho. Ibu-ibu mriki nek salah karo garwane langsung njaluk ngapura apa ngenteni bodho, Bu? Ngenteni bodho. Oh. Bener, Bu. Ngenteni bodho. Bariyaya terus sowan sing kakung, terus ngambung astane njaluk ngapura, ngono. Padahal kira-kira dosane jenengan iki apa ya dina kuwi tok. Wong terkadang jam 7 sungkem karo garwane njaluk ngapura, etok-etoke nangis ngono bar duhur wis ngenengke meneh kok. Niku Singaraja kono nek kali getah jarene malah nemen. Shallallahu ala Muhammad. Senjenengan nek duwe salah karo sapa wae langsung njaluk ngapura. Langsung ora usah ngenteni bodho. Lah nek ibu-ibu njaluk ngapura karo garwane kok dadak ngenteni bodho, ya iya nek umure jenengan sampai bodho. Lah nek urung sampai bodho matek. Mula Rasulullah SAW niku dawuh nek sekali njaluk ngapura duwe salah sak nalika iku uga paranana dijaluk ana ngapura. Wong niki nek sampun purun njaluk ngapura diparingi dicawisi kalih swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma ya Rabbal. Ana sing lemu, ana sing kuru, aja gering to Bu, ya ben pantes barang. Ana sing lemu, ana sing kuru, ana sing melek, ana sing turu, ana sing dhuwur, ana sing cendhek, ana sing mancung, ana sing ana sing mancung, ana sing pesek. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji anfata ya jiratal alamin ya uwailal judi wal karami ya uwailal judi
Muhammad. Aku gek ngaji iki kok didepi wedang ngono ya ora dibukake. Masa oh aku ngerti iki engko panitiane ngerti aku. Engko nek balik gawani kresek ya. Kula niku biasane nek ngaji paling seneng niku dikei kopi ya. Kula mboten ngarep-arep Bu ning biasane nek ana meja, kula ngaji kok ngadep meja iki rasah njaluk biasane. Ana, tapi kula ora ngarep-arep. Mergo tiyang mriki sedulur kula nderek ngaji Mbah Hariri wis kerep kulino weruh kula ketemu kula ngerti nek nggen kula niku nggon kopi. Dadi ngopo kei barang. Lah kula seneng nek ngaji dikei kopi karena hidup ini inspirasi bukan halusinasi. Shallallahu alaihi Muhammad. Wingi kula ngaji ning Purwodadi niku dikei kopi susu. Wah kula bingung. Dugi mriko wayah ngaji munggah panggung ning daerah Nampu niku dikei kopi susu. Wah kula bingung. Ora tak ombe wis gaweke, tak ombe kok susah kula. Soalnya kopi ini ngejak melek, susune ngejak. Jadi kalau nek dumbeni kopi susu niki ya ketap-ketip tapi ra iso turu. Shallallahu ala Muhammad. Kula panjenengan sedaya menika dienggal-enggalake age-age nggone njaluk ngapura lamun duwe dosa karo Allah cepet dilubur, lamun duwe salah karo tangga teparu dulur kanca enggal-enggalon njaluk sepurane akhire ngapura do ngapuronan padha-padha di ngapura dosane ngasih Rasulullah dawuh mamim muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani ghufira lahu qabla an yuftariqa. Bu kula nek ngaji ning desa-desa, kula nek ngaji ning desa, nek mriki kan kota, mriki kota, kula nek ngaji ning desa-desa niku kula niku nek maos hadis utawa Quran niku buanter Allah ngono Bu. Ning desa kene kan kota. Dadi aku maca hadis ki jenengan ora Allah malah ngowoh kabeh. Mami muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani ghufira lahu qabla an yuftariqa. Lah ini gak ketok desane. Mami muslimaini endi ana wong Islam loro yaltaqiyani kang padha ketemu karone wa yatasafahani lan padha salamane ghufira lahu qabla ayyuftariqa nalikane tangane sing salaman niku dereng lepas dereng ucul salahe dosane wong loro sing padha ketemu salaman iku kabeh wis dang di ngapura kali Gusti Allah. Mula halal bihalal mangke ketemu ngeten iki salaman do salaman iki dosane di ngapura kalian Gusti Allah. Lah wak dhewe niki nek kepengin swarganipun Allah Subhanahu wa taala niki dawuh Rasulullah namung setunggal. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna rihal jannati tujadu masirata alfa'am wallahi la yajidu rihaha qati'ur rahim. Inna rihal jannati tujadu masirata alfa'am sak temene gondone wangine swarga iku lamun to lumaku ing dalem sakjroning 1000 taun mongko gondone wangine swarga iku isih bisa diambu. Wallahi la yajidu rihaha ananging apa meneh kok ngarep-arep mlebu swarga bahkan ambune swarga mawon boten saged ngambu. Sinten ya Rasulullah? Qati'ur rahim,
ya iku wong-wong sing seneng medhot seduluran neng ngan mungsuwan jutaan matur suwun. Alhamdulillah bareng jaluk kei sakmene gedene. Rokoke rasah rokoke wis ning jero kae. Wong sing seneng medhot silaturahim, mungsuhan, neng-nengan, purian, mriki enten napa mboten? Wong jutaan mriki enten napa mboten? Dulur dalu dulur neng-nengan merga warisan mriki enten mboten? Wong wedok nesunan karo sing lanang enten napa mboten? Akhire purian terus ming enten napa mboten? Aja ngarep-arep mlebu swarga, bahkan ambune swarga mawon boten saged ngampu. Napa mboten angsal Pak Yai menawi neng-nengan kena ning aja punjul saka 3 dina. Biasane sing nesunan iki bapake apa ibuke? Bapake. Biasane bapake nek nesunan mergo ora dikeki kok. Nggih Pak nggih. Nggih mboten Pak. Nggih. Pak. Pak. Apa iki Joko kabeh iki? Oh Joko kondo-kondo ya wis. Biasane sing nesunan ki bapak apa ibu Pak? Wah, kompak. Ibu ngendika bapak, bapak ngendika ibu. Berarti lanang wedok padha karone. Tir padha irenge, kentir padha. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Wong sing seneng medhot silaturahim, wong sing seneng medhot seduluran, wong sing neng-nengan jotaan, purian, minggatan, ngamuan, iki aja kok ngarep-arep mlebu swarga, bahkan ambune swarga mawon boten saged ngambu. Bahkan dawuh Kanjeng Nabi, kabeh sakake amal-amal keapiane ora ditampa kabeh kalih Gusti Allah. Mula ayo halal bihalal niki sing dulur karo dulur nenengan merga patokan sawah. Ayo mengko akur. Allahumma ibu-ibu sing ngenengke bojone engko balik saka majelis iki akur ya Bu ya. Abu nggih Bu nggih. Muga-muga kanthi ngeten iki masyaallah. Allah Subhanahu wa taala niki nyiptake makhluk sing rupane elek, lakone elek. Dadi ana makhluke Gusti Allah niku res rupane elek, lakone elek. Niku jenenge setan. Napa Bu? Napa Bu? Sampai yang muni setan buanter karo mendeliki aku. Gusti Allah nyiptake makhluk sing rupane elek, wujude elek, lakune elek, jenenge setan. Tapi sak elek-eleke setan ya elek rupane, ya elek lakone, jenengane setan. Ora ana kabare setan do setan neng-nengan. Ora ana kabare setan do setan rebutan wah. Ora ana kabare bojo setan karo bojo setan mungsuhan. Padahal setan iku makhluk sing rupane elek, lakone elek. Lah menungso fi ahsani takwim didamel kalih Gusti Allah bentuk sing sempurna, kok isih ana dulur karo dulur neng-nengan. Mriki enten mboten? Mriki enten apa mboten? Kanca do kanca, serik-serikan. Nek isih ana wong kali getas musala Nurul Iman jamaah niki kok neng-nengan, berarti derajate luwih elek tinimbang. Nek isih ana dulur karo dulur kok neng-nengan, mungsuhan, jotaan, berarti dulur do dulur kuwi derajate luwih elek tinimbang.
Dene ana wong wedok-wedok kok ngenengke bojone ra gelem nakoni ra gelem akur, berarti bojomu. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Mula mumpung niki wontenipun halal bihalal, monggo sebab menungso niki nek goleki apike sak apike menungso ora ketang sithik mesti ana eleke. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Ning sak elek-eleke menungso ora ketang sithik mesti ana apike. Sebab cara ing kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran diterangake kula nate maos Gusti Allah anggone nyiptake Nabi Adam. Nabi Adam niku diciptakake saking lemah cacahe swidak. Dadi swidak werna lemah diciptake Nabi Adam alaihissalam. Mula nek saiki turunane Nabi Adam niki kok turunane duwe sifat ya sifate swidak. Dadi awak dhewe nek goleki apik sifate menungso niki angel. Ana sing ibadahe tekun, salate ya tekun, traweh ya tekun, mujahadah ya tekun. Tapi nek utang duit nyarutange insyaallah. Utange duit nyarutange insyaallah. Yo duitku sing nggon sampean kae yo piye yo tak kebutuhan insyaallah. Ana meneh sing ora tau salat, jamaah ya ora tau, jangankan salat raup wis jare ra kober. Tapi nek utang langsung nyarutang. Ngibadahi sregep nek utang rak tau nyaur, ora tau ngibadah nek utang langsung nyarutang. Kira-kira nek kon milih apik pundi Pak Bu? Angel. Ana meneh sing sifate lumane rak karuan. Mushola Nurul Iman dibangun brah-breh nyah nyoh wah weh. Tapi nek karo wong-wong liyane guapaki nek ngunek-unekke sak karepe dhewe. Bareng ana sing alus, andap asor, tepos lira, tawanduk, basane mlipit, nanging pelite pol-polan. Sing siji lomo nanging seneng gapahi wong, sing siji tepos lira tawanduk ning pelit. Nek kon milih apik endi Pak Bu? Angel. Ibu-ibu duwe bojo ganteng, bagus, gagah, tapi pelite pol-polan. Karo duwe bojo ireng, cilik, metikel, masuk anginen, tiap dina kerian terus. Tapi nek njaluk apa-apa dituruti, kon milih-milih endi Bu? Wangel, ya si milih bagus tur gemati sapa aku ora takon. Bapak-bapak yang ngono bojone ayu, semok, bahenol, tapi gualake ngungkuli mak lampir. Karo bojone pendek, pesek, mriang-mriangen terus saben dina nyuntik kuwi terus. Tapi gematine tenanan. Bapak-bapak nek kon milih ndi, Pak? Milih ndi, Pak? Milih sing ayu gemati sing gelem karo sampean sapa? Shallu ala Muhammad. Nikilah menungso, mula niki anane halal bihalal kados mekaten menika kangge sarana anggone awak dhewe hablum minallah wa hablum minan nas, ya hubungan karo Allah temenanan. Salate ya dilakoni, zakate ya dibayar, poso ya dijalani, lamun mampu ya haji umroh, tapi karo tangga teparone ya apik. Allahumma ya Rabbal sholli wa sallim daiman ala Ahmad, sholli wa sallim
iman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada monggo sholli salim iman ala mada sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Muhammad. Halal bihalal bab pertama siji tasamuh toleransi, nomor kalih tawadhu ojo seneng ngakoni pehne pinter keminter, wehne bagus kembagus, pehne ayu kemayu, kabeh ngakoni salah, kabeh ngakoni dosa luput. Halal bihalal dalu menika estu entuk pangapurane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma ya Rabbal. Nomor kalih kula nate mireng dawuhe Mbah Mat Watu Jongol riyen. Mbah Mat nate dawuh ngeten. Wong nek pengen uripe seneng mulya lakonana telung perkara. Siji dadiya wong aja nyalai wong. Nomor loro aja serik, aja nesu, aja jengkel lamun disalahi wong. Nomor telu aja seneng golek kesalahane wong. Bu jenengan muni wong no to Bu? Siji aja seneng nyalai wong. Nomor loro aja jengkel, aja nesu, aja serik lamun disalahi wong. Nomor telu aja seneng golek salahe wong. Yen sira kepengin dadi wong sing diwongke wong, awakmu kudu dadi wong sing bisa nguwongke wong. Sebab yen pengen dadi wong diuwongke wong, kudu bisa dadi wong sing nguwongke wong. Lamun awakmu dadi wong kok ora bisa nguwongke wong, mongko awakmu ora bakal diuwongke wong senajan awakmu iku lakoni apa Pak? Wong ya. Nomor telu aja sirik aten, atine ditata, atine nyedak nang pangeran karo tangga teparo sing akur. Allahumma. Tanggane tuku kulkas atine panas. Lah wong kulkas ki adem kok atine. Mula nek atine panas kuwi tandane konslet, nek ora selak cedak karo kiai engko ndak gebrongot. Tanggane tuku kijang atine lara kejang. Tanggane tuku Honda atine lara ngelus dada. Tanggane tuku sedan atine lara malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas. Sing banter kulino iki. Sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Muhammad. Oh, nomor kalih tasyakuran. Syukur wontenipun musala Nurul Iman dipun renovasi, alhamdulillah saniki sae. Muga-muga jamaah tambah sae. Muga-muga mujahadahe tambah sregepe.
Muga-muga jamaah tambah kathah rezekine. Muga-muga tambah istiqomahe. Sebab sakniki zaman akhir niki kathah wong sing gelem gawe musala tapi jarang sing gelem ngenggoni. Nek yakin nek mriki mboten. Kathah wong sing sregep bantu masjid, gawe masjid, bangun masjid bareng dadi babar blas ora tau nang masjid. Mriki enten mboten? Kadang sok nggawa kethu lunga-lunga sarungan sing wedok jilbaban, nendi-nendi mangkat, pengajian ngendi-endi mangkat, ana selawatan mangkat, ora tau. Enten mboten? Kira-kira nek ana ketune ireng apa putih? Putih. Ning isor apa ning dhuwur? Oh, matur suwun. Terima kasih. Kanjeng Nabi dawuh, la sholata liman jarol masjid illa fil masjid. Nek cara tak tafsiri, la sholata liman jarol musalla nurul iman illa fil musalla. Ora bakal diarani wong kuwi ahli salat senajan gaweane salat sapa wong sing cedhak musala ning salate ora gelem nang musala. Ora diarani wong ahli salat senajan gaweane salat wong sing cedhak masjid ning ora tau salat ning masjid. Enten apa mboten? Enten. Nek wayah bangun ya ngewangi. Mula ibu-ibu nek kelangan sandal ning musala ning masjid ora apa-apa Bu, syukur alhamdulillah wong ilange ning musala ning masjid berarti gaweane turut musala. Lah nyong ora tau kelangan kok yu, ha piye kelangan wong dapurmu ora tau ning musala kok. Mula anane syukuran dalu menika tambah yekti bukti yen kula panjenengan masyarakat Kaligetas menika estu dadi kawulanipun Allah ingkang derek nyiar-nyiaraken agamane Gusti Allah. Mula nyuwun sewu Kanjeng Nabi dawuh, inna sholata lid-din kamasalir ra'si fil jasad. Setuhune salat ing dalem agama iku kaya dene sirah mustaka ing dalem jasad. Dadi kapan wong kuwi kok nglakoni salat mongko kabeh amale ditampa dening Gusti Allah. Lamun wong iku ora nglakoni salat mongko kabeh amale ora ditampa kalih Gusti Allah. Sirah ki padha karo pokoke awak. Dadi nek salat niki ibarate sirah ing dalem jasad. Ana kalane kadang wong Singaraja niki wau kula pangkat mriki badhe dumugi nggen dalan nggen kula niku pas kula ngepasi wonten kecelakaan niki wau. Mobil pusung betopakan mboten kuat akhirnya ngunduri. Hondane sekawan remuk, mobil kalih parah niki wau. Lah tak ibaratake cara tiang Kaligetas mriki kecelakaan. Astane tugel dadi papat paribasane. Ning nek sirahe kok ora tatu, iki kemungkinan 99% isi urip. Nggih napa mboten Bu? Nggih mboten Pak? Paribasan wong tiba sikile tugel dadi 5 paribasane, asal sirahe niku tasih wutuh ora tatu, kemungkinan besar niki isi urip. Iku paribasan awak dhewe arep zakat ora mampu mergo ora duwe apa ajeng zakat pripun Mbah Yai, wong kula niki tiyang melarat boten gadah napa-napa. Ora apa-apa ora nglakoni zakat mergo ora duwe apa-apa, awakmu melarat bahkan nek ketok melarate
konangan aparat bejo-bejone awakmu oleh bantuan BLT. Zakat ora kok lakoni mergo awakmu ora mampu rapopo. Poso mergo awakmu lara ora iso nglakoni poso, awakmu ora poso ora apa-apa. Haji ora kok lakoni sebab awakmu ora mampu ora apa-apa. Tapi salat iki kudu kok lakoni. Mbah Yai dalem. Lah kula niki nek salat mboten saged ngadeg dos pundi, kula niku kenang asam aurat. Kula niku nek ngadeg niku ngadeg sekedap mau saya lara, saya lara pripun niki Mbah Yai? Nek ora iso ngadeg Mbah kelawan jagong. Lah pripun Mbah Yai, kula niku nek jagong sedelok mawon malah glinggingan abuh kabeh, lara kabeh saawak. Ya Mbah, nek ora iso jagong kanthi turu miring utawa mlumah. Oh ngoten saged Mbah Yai kena. Lah pripun kula niku nek turu miring kalih mlumah niku malah bablas merem. Ya nek sampean bablas merem nek turu mlumah utawa miring sampean isih duwe mripat. Oh tasih tememplek Mbah Yai. Ya wis nek ora iso mlumah, ora iso lenggah, ora iso jumeneng, wis mripatmu dikedap-kedipke kanggo isyarah karo batinmu salat sak rampunge. Lah pripun Mbah Yai, kula niku nek ketap-ketip iku malah beleken mripate lara kabeh. Oh ya wis nek mripatmu ora iso, awakmu sing dilambe, alhamdulillah lambene kula tasih tememplek. Ya wis lambemu obah-obahno. Lah pripun Mbah Yai Saryawan wau gek sikatan kantem sikat. Ya wis sampeyan sing ndek ati tasih Mbah Yai, ya wis atimu gawe obah-obah isyarah salat marang Gusti Allah. Lah nek atine mboten saged pripun Mbah Yai, ya wis ra apa-apa sesuk-esuk tak salati. Lho wong salat niku ngoten niku. Mula mumpung awak dhewe niki tasih sugeng, tasih gesang, napa melih niki enten musala Nurul Iman, muga-muga jamaahe tansaya ngrembaka. Amin Allahumma. Wingi musala mriki damel traweh, nek traweh nggih kebak mriki. Kebak. Alhamdulillah. Bareng sakniki bar bodho ngeten iki nggih tasih kebak. Kebak. Kalau aku wingi liwat kene ya subuh-subuh nyatane sing salat ya wong 11 ya. Imame siji, makmume siji rak kaya angka 11. Biyen gek nalika wasi Ramadan wingi salat qobliyah isya, salat isya 4 rakaat, ba'diyah isya 2 rakaat, tambah traweh kali witir 3 rakaat, musolane kebak. Ya Allah Gusti, niki wulan Syawal muga-muga ditingkatke tansaya kathah salat sunai. Wa amin amin insyaallah. Padang ya ora kok ya. Nek wingi jam 5:30 mboten Singaraja, mboten Tlaga, mboten Kaligetas, tiap 5:30 niki ngarep-arep azan maghrib kabeh. Nggih napa mboten? Nggih, saiki bareng wis ora poso kira-kira ngarep-arep azan maghrib napa mboten? Ya Allah Gusti, wong sing berhasil melakukan amalan-amalan puasa adalah orang-orang yang ketika sudah Idul Fitri tansaya tambah ningkat ngibadahi, muga-muga dadi kathah rejekine. Amin Allahumma. Aja sira laga ora suwe temumbang pundak, mlebu kubur oles dibuka, diuruk lemah diidak mlebu kubur ules dibuka, diuruk lemah diidak ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin ya muhaiminu ya
Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin bi Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin mumpung ira isih waras ngibadah kanthi ikhlas mumpung sira durung lara ora bisa apa-apa yen sira ketekan lara sira ora bisa apa-apa monggo ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin bi nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin bi nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin sallu ala Muhammad. Muga-muga ingkang bantu sedekah kangge musala Nurul Iman menika pikantuk piwales ingkang kathah saking Allah taala. Sebab wong niku sing nitip sedekah ana ing majelis-majelis taklim, ana ing musala, ana ing masjid. Niki dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kapanpun kita ingkang biyantu sedekah ana ing musala, masjid, pondok pesantren, majelis-majelis taklim sinaosa mangke pun seda, nalika seda niki ganjarane pikantuk kiriman terus, bahkan oleh kiriman padha karo ganjarane wong sing salat ana ing musala masjid niku. Allahumma ya Rabbal, seneng napa seneng? Mula monggo Bapak Ibu sing duwe ana masjid, ana musala, pondok pesantren dibangun, ayo sedekah. Lah kula mboten mampu Pak Yai, ya ora mampu ora apa-apa. Sing penting sedekah ora ketang semen sak truk. Ora ketang semen sak truk. Lah kula mboten kuat pripun Mbah Yai, ayo men diparani sing nom-nom kuwi sing ngangkati. Nuwun sewu kali getas mriki nek wong sedekah niku model pralon apa model odol? Ya. Kene nek wong sedekah amal jariah model pralon apa model odol? Nek pralon kuwi laslus brah-breh nyah-nyoh, nek odol kuwi ora dipejet, ora niku merek najan pejet yang kari sithik metune. Lah wong sedekah dadak diparani ning isek mendingan sedekah model odol ora model pentil. Pentil iki iso klebon angin ning ra iso metune ngenteni pecah. Mula nek ana wong jahil metakil sing bahil cetil ndang pecah. Mula muga-muga musala niki dadi musala sing barokah donya akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal. Sebab sok ben nek awak dhewe iki wis mati, senajan awak dhewe iki durung mati, ning pasti awak dhewe iki bakal mati. Satu-satunya kebahagiaan orang puasa loro, siji nalika buka, nomor loro nalika ketemu Gusti Allah. Mula awak dhewe sok ben nek seda insyaallah
bakal diparingi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma ya rabbal. Bu, niki wulan Syawal tambah ningkat. Wingi kek jenengan bodo sungkem karo garwane, bojone jenengan astane jenengan ambung napa mboten? Nggih. Dawuh Kanjeng Nabi ngambung astane sing kakung ki padha karo ngambung Hajar Aswad. Ora sah jenengan derek Bayi Hariri Bayi Suwarno umroh ning Mekah kono ragat 40-50 juta cukup ning omah ngambung astane bojomu ki padha karo ngambung Hajar Aswad. Apa meneh tangane bojomu ireng aswate tenanan. Bahkan ana dawuh melih endi-endi ana wong wadon kok turu ning sisae sing lanang ki ganjarane padha karo turu ning sebelah Ka'bah. Lho bejo niku. Oh biasane iki nek muni wis tuwa niku beda karo nganten anyar ya. Nganten anyar ngono ya Allah Gusti, dahar we dulang-dulangan ya Bu ya. Ya Allah bareng wis tuwa ngenten iki kok alah boro-boro dulang bojone, gelem dulang bojone nek bojomu wis kelecekan. Lunga-lunga wong loro delalah kesandung sikile jempole kesandung watu ngene iki kira-kira sing disingkirke watune terus dipejeti sikile didamoni apa malah dunani ning bareng nganten tuwa ya Allah Gusti putune wis loro telu mlaku bareng sing wedok kesandung niki ora boro-boro kok disebul jempole malah dunekke matane jelalatan mbokmu. Lho nggih napa mboten? Mula niki ayo bali kaya nganten anyar. Mula wis ranti dosa kabeh puliya dadi penganten anyar. Mulai mengko jenengan nek ajeng tindak-tindak aja lali garwane diambung astane. Allahumma jenengan garwane ajeng tindak bapak kula ajeng pengaosan nyuwun dongane kalih sangune. Oh iya Dik, ngati-ati Dik, muga-muga slamet etuk ilmu manfaat. Pundi Mas astane diambung seruput kaji. Lho penak to? Dadi jenengan ngambung astane garwane niku sepisan kaji, Bu. Lho tenan. Kaji. Delalase lanang ngarep mangkat ngarit mergo ngingu sapi. Ane ndi Mas? Arep ngarit Dik. Oh iya jikukno arite. Taline sisan karo topine karo ngomong Mas, muga-muga nggonmu ngarit diparingi slamet. Oh iya Dik, ngati-ati ya Mas. Ngopo Dik? Aku ke krungu kabar ngalor ngidul sampean nek ngarit Bali kok isine semangka, gedang, klopo, duren. Lali kok Dik, lali kok sak jege. Ya Dik tak mangkat. Endi Mas astane jenengan diambung seruput kaji. Enak to? Selanang arep mangkat ning sawah jikoke pacule. Jikoke wedange Mas ngati-ati nek ning sawah macul muga-muga slamet ya Mas. Iya Dik ngati-ati krungu kabar jarene sampean kok ngelongi galengane tangga. Ora Dik lali kok terus sampai dadi semeter. Oh iya mangkat. Endi Mas tanganmu seruput kaji. Lho penak napa mboten? Lah mongko dibuktekke jenengan nek kundur, jenengan kundur sik garwane keri cegat ning ngarep lawang. Langsung Mas di tanganmu seruput kaji. Wani Prabu. Mula bapak-bapak tak kei resep nek garwane jenengan ngamukan nesunan, mergane nuwun sewu, wong lanang ki ketok gagahe ini kaya kiai barang ki ketok gagahe nek ning panggung ngeten iki. Ketok gagah lakone ngomah sentak bojone dadi manuk emprit. Lho ngene mboten? Kowe estu aku kan niru wong bojoku ya wedok mula ayo mumpung niki tasih Syawal tambahi ngibadahe, tambahi peningkatan anggone kita syukur-syukur sing tasih gadah tiang sepuh kalih ayo dibekteni, ayo digemateni. Wong tua loro niku sumber nikmat kebahagiaan seorang anak niku mergo bektine karo wong tua. Ning rekoso-rekosone anak
mergo ora bekti karo wong tuwa. Kula niki nek ujung pertama sing tak ujungi bapak kula. Kula biasa kalih bapak kula. Pak ngaturaken sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang kula sengaja mboten sengaja kula nyuwun agunging pangapunten. Ya padha-padha ya le wong aku ki wong tuwa akeh lupute. Biasane nek sawal diujungi kabeh salah. Bareng kula sowan make kula ajeng salaman gek ngambung astane wis ra iso ngomong apa-apa. Mergane napa? Ibu niku Masya Allah ketika ngandung sangang sasi 10 dina awak dhewe dikandung karo ibu ya orang tahu-tahu diselehke. Ibu nate meteng sangang sasi terus diselehke sak jam ngono tahu. Sangang sasi 10 dina ngandut, sayah direwangi sayah, kesel direwangi kesel. Bapak-bapak nu penak garik nggo gawe wae. Ngono kuwi ya di ngangklo ibune ya jarene kesel. Jajal coba bapak-bapak nek pengen ngrasake ibu ngandut, jajal nggawa klapa 4 kilo apa 5 kilo sedina sewengi digendhong ning weteng aja sampe didunke. Lho nggih mboten Bu? Mula awak dhewe ente wong tuwa kula niku nek nyawangi make kula niku kula pun nangis. Mak, sampeyan wis ngandut aku sangang sasi 10 dina mak, apa meneh nalika aku lahir mak? Aku didusi, pipis ya dicewoki, ya dicewoki mak. Bareng aku didusi terus diujurke. Biasane nek wong wadon-wadon nek sing anake bayek ngoten niku ra astane sukune selonjor terus anak diklekarke nggih Bu. Ngoten niku diwedhaki ngono iku ya bejo nek anake wedok ngono nek nguyuh langsung. Lah sing lanang nguyuhe kadang nyiprat ning raine ibune. Coba bapak-bapak nate matur kali ibune, Bu, jenengan biyen gek bayi Bu, kula bayike kula jenengan dusi, jenengan pangku sampai kula niki saged nguyuhi nyiprat wajahe jenengan Bu, mumpung kula pun gedhe, monggo Bu kula tak ndodok menawi jenengan badhe nguyuhi rai kula. Pun nate ngomong ngono, Pak. Boro-boro. Wong ibu siji iso ngopeni anak 5, kadang anak 5 ora iso ngopeni ibu siji. Oke Pak Bu nggih. Mula niki sing terakhir pungkasan kali syukuran kali halal bihalal dieling-eling wong tuane awak dhewe. Wong tuane awak dhewe niki sumber penghidupan, sumber keberkahane Allah ya saka wong tuane dhewe bapak ibu kita. Lamun awak duwe ibu bapak ingkang tasih sugeng ayo dibekteni mumpung isih urip. Menawi pun sedo aja lali didongaake. Muga-muga dadi anak sing bekti donya akhirate. Allahumma ya rabbal sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo Bapak Ibu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi sallallahu ala Muhammad. Diangen-angen ning manah, diangen-angen ning ati. Dibayangake wajahe bapak ibu kita ingkang sampun gedheaken kita. Disawang dibayangake wajahe bapak ibu kita. Derien sekawit alit dimrumati kita. Bayangake wajahe bapak ibu kita, bapak ibu. Alaihi wasallam. Pangeran katonmu ya wong tuwa, atine aja digawe lara, mulyakna bektenono lan senengna. Wong tuwa kunci sukses donya. Sallallahu alaihi. Bapak Ibu kita ingkang sampun sumari rumiyin nalika sugeng, didik kita, minterake kita, ngagengaken kita, ngragati kita.
wong tuwa direwangi rekoso kanggo anak-anak ben anak-anak dadi anak sing mulya sallallahu alaihi wasallam atine aja disia-sia yen mampu butuhe cukupana pinginane yen bisa turutana sebab dongane iku sabda sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora iso apa kadang lara kadang riang monggo mulyake wong tua-tua ing atase sugeng sing balik kaya cah cilik malih balik pikun mung ngarep-arep gematine anak sangang wulan 10 dina ngandung kita ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandung kita ing alam garba kanggo anak wong tuwa ridho najan ngasih pecate nyawa sallallahu alaihi sangang bulan 10 dina tiang sepuh kita ibu kita ngandut kita esuk sore awan bengi rinten dalu udan panas boten nate ngeluh boten nate ngangkloh boten nate dersula ikhlas lampu anake lahir wong tuwa ridho ngasih pecate nyawa kepingin anake slamet urip ana ing alam donya menika wong tuwa kadang kerjane sara ra ngerti wengi kelawan rina kanggo anak wong tuwa ridho supaya anake dadi mulya sallallahu alaihi Muhammad wong tuwa kerja esuk sore awan bengi direwangi sirah dadi sikil sikil dadi sirah sayah kesel ora tau ngeluh karo anak-anake lampu mangan kepinginan dimpet mergo kepingin anake dadi wong sing mulya kepingin anake dadi wong sing mulya aja ketinggalan karo tangga sing sedo ayo didongakno kubure padha yarahana sing sedo ayo didongakno kubure padha yarahana dongane anak sing dijagakno ngilangke siksa mlebu swarga sallallahu alaihi wong tua-tua sing pun sumari
setiap dalu ngarep-arep dongane anak putu sing celunguk sing arep lawan yen durung dikirimi donga durung balik nang kubure nangis njaluk turun kirimane anak ben supaya ilang siksane oleh swargane wassalam. Doh ibu kula nyun ngapura, doh bapak kula nyun ngapura, doh Gusti ingkang maha kuwasa mulyakna ibu lan bapa sallallahu. Ya Allah, mugi-mugi kita dados anak ingkang bekti datang tiang sepuh. Mugi-mugi penyadadosaken kita dados putra putri sedaya ingkang bekti saged mulyakaken tiang sepuh kita ya Allah. Yang sayangi mulyake ibu bapak kita ingkang sampun sumari ya Allah. Saged mulya, saged dipun ringangaken siksa pikantuk swarga panjenengan ya Allah. Shallallahu ala Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bi barakati wa bil wasilati wa bil karamati simbah Kiai Syirat Payaman, simbah Kiai Kulu, simbah Kiai Telhar, simbah Kiai Nur Muhammad, wa bi barakati simbah Muhammad Ahmad Muhammad Khudari, wa bi barakati simbah Ahmad Abdul Haq bin Telhar, wa bi barakati simbah Tambak Yudo, wa bi barakati simbah Surajaya Surawijaya Surabajan, wa bi barakati jami'il auliya'i bi hadil qaryah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bekaten kirang langkungipun pangapunten niki sampun ditutup dongane mangke tak paringaken dhateng Mbah Yai kula. Saking kula awal akhiripun nyuwun agunging pangapunten. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad haidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika astagfiruka bika min syarri ma sana'tu a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah bi barakati hadzal majlis halal bi halal wa tasyakkur mushola nurul iman ya Allah tawil umurana wa sahih ajsadina waqdi hawaijana min hawaijad dunya wal akhirah wa hasil maqasidana min maqasidad dunya wal akhirah wa yassir lana umurana min umurid dunya wal akhirah. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal salatana wa taqabbal ruku'ana wa taqabbal sujudana wa taqabbal qu'udana wa taqabbal tadarru'ana. Allahumma ya Allah ij'al majlis ta'lim wa dal jamaah mushola nurul iman ya Allah salamah fid dunya wal akhirah barakah fid dunya wal akhirah karamah fid dunya wal akhirah sa'adah fid dunya wal akhirah. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin siratal syuhada'i was sholihin
siratal fuqaha'i wal arifin. Allahumma inna nas'alukal istiqomah wa nasba'uhal karamah wahtimna bi husnil khatimah. Allahumma rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.